Ben pengi nyawang konang timbang turu sore-sore luwung nyedak lek bejo jaluk sawerane. Nek entuk. Jaluk sapa, Mas? Ora ngejipke. Yen mamacang amung karo janur kuning. Kembang wae iki bro sing liwat iki lho bro. Niki. Nah, Mbak Samijo. Oh, Mbak Samijo. Mengke anu nggih, bawa nggih. Wah, lha hubungane napa? Hubungane apa ya, Mas? Oh, ngoten. Pacitan sarwi jenang apa kuwi Pak Yaryoso kuwi nggih. Oh nggih, nggih pun kula mentel Pak. Meneng Mas. Panas panas udan aling-aling caping gunung. Mbah Sular ini bareng nyedak terus aling-aling cagaknya boleh maringi gursidik ini tipun mbah disuun Pak Joko ini kok mbah. Oh ngoten. Ngendikane ngoten Pak Joko, sing bawa ya kan bawa nek nang mburi gene nang mburi. Oh ngono. Lah nek no aku tak nusul nang mburi ae. Natyan waton saraton. Lanang. Hinuman banyu bane iya berkah bawanipun sampun Derni nggih Mas panjenengan saking tenanipun Mbah Sular pinangkani nggih muga-muga sedaya ingkang rawuh menika saged midhangetaken kanthi syukuraning penggalih monggo karena jengakin caping gunung dados di zaman perjuang jurikin lingan anak-anak bin kaon peni bengsa iki ono cerita we
tinggal golek wik. Ora tinggal nyumbang anu. Lho iki pirang-pirang nggon sumbangan iki. Sumbanganmu ya akeh, Mas. Paku to? Ya alhamdulillah akeh, Nok. Ya alhamdulillah entuk balen. Entuk balen. Syukur pisan. Kondur katur Ibu Markati. Ibu Markati. Kang saking Randusari. Randusari ya, Mas. Iki nggih. Bu. Bu Markati nyun tulung nggih, Bu. Jenengan tunggak-tunggakne kula ndang entuk bojo nggih. Lah ye, sapa sing golek sing kepiye, Mas? Pokoke sing penting nek nyawane ngono wae lah. Lanang apa wedok? Ya lah, ayo wedok. Lah biasane nek bengi jare ganti Melisa. Kuwi biyen, Nok. Oh, biyen. Saiki wis ora, Mas. Wis mari penyakite. Wis insaf. Wis, yuk. Syukur pisan.
lare guys.